Guys, kita acara nih ngumpulin layangan goblok iki. Dul. Layangan goblok. Yo, kegedean gontol layanmu ijrat. Jenenge layan goblok. Layan goblok. Kita kena iki layan apa neh iki. Jerat tambah tono dhewe jerat. Oh anjlem. Pedot. Asik 100.000. Sing edan. Judul layangan apa iki? Layangan Gek Manggolo, Mas. Oh, Gek Manggolo. Goblok 2, tapi iki masuk ya ta kayak anu, Godi, Ongkek Manggolo. Lo Gek. Masih bersama. Jangan mesti, Mas. Ayo ngomong ini sing denane bareng-bareng kok enak oh ya. Wes. Eh? Ini YouTuber ketemu YouTuber iki. Wedi ya to iki. Masuk boga iki lur. Masuk ya to. Iki aku apa Mas iki? Oh iya iki untuk spek apa ane iki Mas? Ambone piro Mas? Ambone 2 Mas. Ambone 2 meter. Oh, sendarane iki apa iki? Pring. Gawe pring. Anu ne, pitane apa? Pitane Mika. Oh, gawe Mika. Jos iki suarane ketok ya. Kowe santai ini gitu ya. Dul. Sinamu. Sokrep lur, sokrep. Aja lali. Sokrep ya. Oke. Okay.